Duhateng pengantin putri Mbak Uci Prasinta. Nyambutaipun wong bagus nggih menika Agus Salim. Gendho Ayu Uci Prasinta ngaturaken salam sungkem dumateng pun Mas Agus Salim. Ingkang sampun manjing sak tinggilipun pasangan wong Ayu Uci Prasinta basuh sukune kakungipun Mas Agus Salim. Inggih menika Sekar Mancawarna ingkang winadah Bokor Kencana. Gebjur sukunipun menika ngilahi Sukerto sak inggiling bumi sak ngandhape langit. Sukerto tansah sirna. Manjing upacara panggih adat Midana Tanah Jawi ingkang margah wonten Bumiaji Purworejo Balong Morogo. Saandhapipun wonten pasangan nggih menika nilambaran senes sembarang pasangan. Senes pasangan maisa nggih menika pasangan kebo ingkang nilambaran. Ronipun Pisang Raja Sejati. Paipun Bapa Saiman dalasane buka tirah paring unjukan tirta wening wonten salebetipun Kendhi Pratala nggih menika Tirta Perwitasari. Yang
Paripurna upacara dat panggih wididana sampun kalaksanan. Mugi pinanganten sarimbit tansah manggih rahayu lulus saking rubida tansah manggih bagya mulya. Diwateng kadang kula jur witaswara saperlu anggota ungling kala kanjur. Paripurna upacara panggih wisudan adat widana kalajengaken krubungan. Paipun Bapak Soiman ingkang wonten kajeng Ibu Katirah ingkang wonten wingkingipun ngetutaken pinanganten sarimbit nggih menika Mbak Uci Prasinta ugi Mas Agus Salim. Sekar mayang kang kalih wonten kilen Mas. Diwateng panipun Bapak Soiman Dalasan Ibu kula suwun mandhap saking pepanggungan. Monggo ngaturaken monggo salaman jawat astor biyen Ibu. Panganten sarimbit sampun enggah wonten kursi ingkang sampun minajang pujangga ingkang sampun tinuting paring berkat donga ingkang sampun kukusipun ingkang sampun kuncara sembuk suwuripun donga gentur pertapaning mugi panganten sarimbit tansah manggih hayam tentrem bagya mulya donya ndelahan akhirat.